saji sampun ditipani purna. Adegan selajengipun dipun kemejalipun kepareng kembar dan perang tanding lawan Prabu Celeng saji saking tatang gunung kendeng. Atus putih kabaring pagelaran dan badi kaleksanan. Kalau saking pagelaran namung saking kadrata sugeng dalu kinara ingkang sedeca ngantos titi paripurnaning pagelaran. Nah, sumoga sabar busana ing punika candra nirina putra-putra saking bejo budaya. Anak busana keprajuritan ing Cinandra saking Pandhawa Kadya Raden Mas Bagus.